Apa niki Mas ya? Sampean ya aku ora nyebutno jenenge tapi ya. Nggih. Ya menawa kabeh iki wis kudu kaya ngono Mas ya. Dadi berbalik pisane. Sing biasa apa dadi jembatan Mas ya. Sing biasa dadi jembatan bantu dulur-dulur, bantu anu. Terus saiki lho padha mlebu rene. Anu ngono kuwi ahli ngono ya. Lah wong sing nambani, sing biasa nambani ya golek tombo kok. Niku pasti kedadian kan niku. Lho saiki lho wis anu, wis mulai. Wis mulai, ya. Heeh. Piye? Saiki lho wis mulai padha nyoto, piye? Berarti para frekuensi niku badhe diputer kan. Urung, iya, Ada. urung diputer, urung. Iki urung disentuh, lagi di anu, iki lagi di anu, kira-kira apa pertunjukan iki gimana ya? Oke. Iki kok nggunakno frekuensi piro? Lah iki kok ngature skenario-ne piye, strategine piye anune gimana? Lagi anune. Durung. Lah iku wis diputer, wis dipetek-tek. Kaya pitik digorok urung pedhot gurunge. Wis. Lak malih. Wis mbok kaya apa kuwi. Musa. Lha iku nyata masalahnya. Oh iki wis mulai terjadi Mas. Ya. Wis iku wis mulai terjadi wisan. Niku jelas rame ngene iku. Makane swara jaman semono didhawuhi ngene, wit randu sing di rangkuli wong 10 orang ngaputi kae, ya, ora anu jangkepi kae ya. Kae wis wayah, kae wis ditekano saiki kan. Wis rontok iki godhonge san. Paham ya? Nggih, paham kan. Wis rontok ya. Nah, tatanan-tatanan iki lah sing dadekno sebab kita iki gak iso mengingkari keadaan. Makanya nek Jawa Dwipa bangkit, ya ora trimo anu kok iso piye. Ora trimo isapan jempol anu. Makane ku utus swara nekani lungguh kasuwaran utawa swara nuduna wujud kuwasa kang ngancani dawuh. Omongan kabeh iki kuwasane kang maha wujudku utawa sejati yen to kabeh uripem iki ora ngerti apa sing titikane tatanan, ing kene kowe ora iso apa yen ora didhawuhi karo sing nguasakno. Kadhana sing kuwasa kang nguasani urip, kang kuwasa nduduhi wujud, kamangka wujud nduduhna tatanane urip, kamangka urip ditata karo swarane utuh, kamangka utuh iku ditata karo wujud kuwi dhewe. Nah, mula tahapan iki ngene Mas ya. Ing tahapan iki Mas ya, sampean ya aku ora nyebutno jenenge tapi ya. Nggih. Ya menawa kabeh iki wis kudu kaya ngono Mas ya. Dadi berbalik pisane. Sing biasa apa dadi jembatan Mas sing biasa dadi jembatan bantu dulur-dulur bantu anu terus saiki lho padha mlebu rene njaluk tulung lantaran kang sito iki piye aku kok ngene iki piye kok aku ngene iki piye kok aku ngene iki piye aku kok ngene yo wis padha kena hukuman balik ae awake dhewe lah aku yo piye wong aku merasa ditekani dadi lantaran jembatan di kongkon bantu yo wis tak bantu tapi yo tak kandhani iki hasil teko perjalanan zaman semono. Apa sing mbok tebar iki saiki kae. Lho padahal aku wong ini kelase piye sampean. Kadang mriki kan ya akhir-akhir niki. Aku yo piye yo wis kuasane sing kuwasa kabeh kuwi nek nata ngono lah anune. Jadi bukannya Kang Jito ngremehno ora, tapi dene yo muni lho kula niku dituntun kengken mriki kan. Mripate kula niku namung ketinggalan jenengan kupinge kula niku kepireng suarane jenengan terus kula niku dah ngriki. Nah iya. Ya terus aku ki piye wong aku ora ngerti karo sampeyan awale. Ngene Mas iku. Wah ana wong ngene dhek. Ngono meneng klekep kok iki. Kuasane sing kuwasa nek nguwasai kaya ngono kuwi. Carane glepon. Iku lah sing diarani satriya Jawa. Niki wonten malih kan gitu.
tujuannya tiang dikengken ngurangi dahar, tilem, kalih kesenengan iku napa mawon kan. Nah, ini, iku laku urip ya. Jadi ini, mana Kang Sito menehi arahan ini, poso lan poso. Nggih. Ya. Wis iku password iku pokoke, pajeke kan ning kowe. Pasporte. Password. Wis jangan berharap nek sampean nek gak nglakoni ngene iki sampean pengen erek iki piye nek ngerek iki. Wong masalahe awak dhewe iki kongkon sekolah kaya bocah bayi kuwi masalahe. Ya. Bocah bayi kan bersih. Ya kan? Sering tak sampeno. Ngaji yo kaya bocah bayi iku. Waspadano bocah bayi iku. Apa yang dilakukan bocah bayi iku? Nek bocah bayi iku wae dene kondisi bersih, apa dene peka. Ya. Nah, tujuan kita dikon ngurangi mangan, kon ngurangi nafsu, ya, kon ngurangi turu, ya kan. Iku supaya kita iku ngeluluhne utawa ngedunke, ya, menurunkan tensi kita, emosional kita, angkorone kita iku mau. Jadi, ketika kita mau berproses, ya kan, ngurang-ngurang ngono iku mau, sing darane poso laku iku mau, ya kan. Ing kono kita akan mendapatkan pembersihan. Mana kan situ sering ditakoi karo dulur-dulur. Kamu andai kan ndak puasa bagaimana? Ya nggak apa-apa, yang penting sampean nggak kemasukan angkoro. Nah, sampean nggak usah kemasukan angkoro murko. Hawa-hawa sing ngerusak sampean iku mau. Nah, carane ya wis no way, ya kan? Eneng manuk ngoceh, eneng pitik kluru, eneng jangkrik ngerik, eneng segala macam sing bertebaran di luar sana, sampean nggak usah masukkan. Saman real dengan apa yang menjadi pembelajaran hidup sampean. Jangan mengajari manusia sesuatu, mengajarkan sesuatu kalau kamu belum pernah praktek sendiri. Nah, niku lho. Eko. Ya kan? Yang penting niku. Saman mendapatkan pembelajaran dari orang lain, silahkan, nggak apa-apa. Tapi lebih bagusnya setelah Saman praktek dengan sendirinya, karena belum tentu orang lain yang mengajarkan itu tahu dalam konteks kebenaran nih. Ya kan? Nggih. Nah iki, mangkane aja ngulang yen kowe urung tau nglakoni dhewe. Kan seperti itu. Mun nek ditakoki kebenarane jarine. Ya berarti kan yo kira balik nek gero nek. Wis. Manfaatnya niku kan nggih, manfaate saged menurunkan tensi emosional. Emosional. Nah, itu. Jadi emosional itu kan bermacam-macam, angkara kan bermacam-macam. Ya. Makanya sapa dulur sing nah iki tunggale ya. Ngurangi mangan iwak atau makan yang bernyawa gitu ya. Ya ora kok pitik atau iwak sing sek urip ngono enggak. Artinya kono ki kan dalam konteks pengaruh darah, ya kan? Atau bernyawa. Memang iku bener ono keteguhane. Jadi artinya ngene. Nek sampean iso ngurangi darah, ya, rahasiane urip. Nah, dadi darah iki dadahan ngakoni rahasiane urip. Nek eneng wong emosi, ana wong angkara, aja dicontoh. Aja pepangan. Maksudnya aja pepangan, aja mlebono kene. Iku. Paham ya? Nggih, paham Kang. Andai kan iku ora mbok pangan tenan, ya memang apik, tapi sampean bakal lebih apa ya? Awake lebih halus, lebih anu juga ya. Memang bener iku. Tapi yo kadang-kadang ya tapi dayane kurang. Nah, iku beda meneh. Namanya seperti itu, ya kan? Jadi seperti itu. Memang ono apike, ya kan? Nek kita iso biasano tenanan, organ tubuh kita terjaga. Dibalik kesejatian lho ya. Artinya ngene. Nek masuk kowe lho mangan opo wae, nek sing kuwasa iku natakno laku lungguh kasuarane kuwasa nakani kuwi ora didadekno kuwasa tatanan, ya tetep aman. Iya, tapi kan 1001 macam orang. 1001 orang sing iso terjadi seperti itu kan? Seperti itu. Makane aja murka nalika kowe mangan opo-opo kuwi mau. Nggih. Ngono ya kan. Nah, padha kowe aja murka mangan apa ya, mangan omongan-omongan sing teko jaba-jaba iku aja sampe paham ya maksudnya? Aja sampai seperti itu. Ngono lho maksudnya. Paham ya? Jadi itu bisa menurunkan ego kita, emosional kita. Bagus kan Sito setuju sih. Makanya kan Sito poso lan poso. Wis. Niki yang saniki ini kan